kasampatan matur mangkono lamun kawedhar ing ngakathah kula nuwun Pakne pripun Pakne sasampunipun ingkang putra kalih panjenengan timbang bobotipun Pakne ya bune kabeh padha abote ora ana bedane ateges panjenenganipun bapa Swanti dalasan ingkang garwa Ibu Winasih datang Banjin Dembang Cilat dan tumraping Atmaja miwah mantu kabeh karengka kadidene putra babaran pribadi wis paripurna dicara timbang pangkondhanipun bapa Swanti jengkar saking sasana palenggahan saripun kelawan ingkang garwa jumeneng Aben Ajeng Sunata nyandak pamibanganipun ingkang tepatnya saripun sapelung adane adicara tanem jero Bismillahirrahmanirrahim nyat ingsun ora nandur nganten nanging nandur wiji sejati ing pangajak mugi Gusti kang welas asih paring unduhan kang langkung sejati amin Allahumma amin 1 2 3 Pos paripurna timbang pangkon duwin tanem jeneng kalajengan adicara sajengipun niki adicara tampa guna kaya ya kacara kucur kacar kucur ing pangajak mugi saged tansah kumucur-kucur pindhanipun kadya ilining banyu rezekinipun sang temanten nggih nyombangun dale wisma ewon dene tampa guna kaya jejering priya ingkang sampun amengku garwa kedah saged ngayami twin ngayomi katitik sang temanten kakung nenggih Dimas Puja Satria wis amiwiti paring guna kaya dumateng ingkang garwa kinasih jejering wanita wis anampi guna kaya saking ingkang garwa raka ucap sang kepatasari Bidya Sowan Ngabyantara wonten kersanipun Sudarma saking temanten